Jamben. Pak Diono, kula nuwun kula ingkang sowan dhateng ibu. Ditunggu nggone mantu boyong kang putra iki bakune siji saking keluarga alumni sampel DSK supados keluarga nyaket dateng Sriat Mojo Temanten Sarimbit sablu badhe kapundhut gambaripun. Kalian Dwi Samudra sedaya anggota kula suwun nyaket dateng Sriat Mojo Temanten Sarimbit ingkang sablu dipun pundhut gambaripun. Dipun wis wastani foto pangeston sumangga dados mangke lumintu sinambi nggih menika mirsani gotek ing pamedri budaya Jawi. Sumangga. Monggo Mas Cedi. Sampun, Pak. Sampun. Foto las niku. Ijik. Yo ketan. Mangke kula ngengi mangke dalu. Nggih. Ndedonga matur Bapak Diono. Nggih. Muga nggon dewe gawe iki berkah barokah. Sarwa cukup marep turak buri giliran kanggo sampean sing ndongake Mas Aji. Mas Aji kalian Mbak Evin. Mbak sapa Mas? Mbak Evin. Mbak Evin nggih. Kagem Mbak Evin kalian Mas Aji selamat napa? Oh Mbak Etin. Halah Etin ya. Lah ya Etin. Hai Etin. Berarti aku sing kleru ya. Kleru. Lah anggar dite sentek ngene iki padahal wis dilunasi rong sasi kepungkur. Lah iki ya awake dhewe iku ora tertib, mulih ora ana semangat babar pisan. Engko kon megol neh Mas, kon kon megol sak iki dhuwit. Pak Dodi menika sing gawa ditekan kene. Matur suwun. Pak Dodi ya Mas, paring rezeki. Nggih, Mas Dodi siap nyupule mulih niki mengke. Nggih, kagem teman-teman kekalih. Mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaring momongan ingkang saleh lan saleka. Sing baku ayem tentrem. Nggih, amin. Pamundutan wonten wuyung niki sing duwe gawe kudu diaturke. Putra Nuswantara ireng manis gubuk asmara caping gunung. Gelem ra gelem iki lima iki kudu diaturke nganti ora diaturke napa pidana potongan. Monggo lunas. Kawis lunas. Monggo, Mbak. Iki diaturke sing menawa pelok 6 menika kalau kula bawanipun monggo nderek sampean monggo sinambil lenggahan nggih ngurmati Pak Rumutan. Buyo. Putra Nuswantara. Nggih. Saka ngarep. Monggo. Buka saking horjen mawon. Buyung. Ora mbok bawani meneh ngono. Alah ndak kesuwen. Ndak metu sok. Suwe lho, Mas. Oh, Pak, aduh Pak. Dalang wis rasa suwe-suwe lho Mas dang dades-dades lho. Nggih, siap. Nah. Sing penting mareng ngaten. Nah, nggih. Kakean kondo tanpa guna. Ngono. Mergo iki di streaming langsung saka ada. Ya. Monggo Mas. Pancen ngono, aja ngono. Solo, ayo, ayo. Oh,
begai yang di sarwo fasilitasi sarwo nyeneng ke kepenak neng roson tuh penak ya mas kuncine apa? Kuncine wong duwe gawe ki samung barang apa wae neng kon sound system oh 80% sound system menentukan kuwi sukses lan orane nggone mantu Pak Diono iki oh mulai ki MJS buat gantem marem nyenengke sound system ki rekoso dhewe nduk tekane sik dhewe ya to mulih kari dhewe nek bengung sithik do diseneni yo kuyo-kuyo yoga ayo sapa sing kuyo-kuyo yo no. Saweran entuk yo sithik dhewe nek yo ora apa-apa wong nyambut gawe ki yo pancen gone dhewe-dhewe mas kaya awak dhewe mangkat tekan kene diparingi wedang kok nggon kurung etuk ding mas wala mulo mas Jadi yo mu awet enom lah wong cedakane Guru Widodo widadi-widadi sing senengane beda gudo wae rasane tersiksa pantes nek awet enom iki nggih monggo dik kenyo kalau jagaken malih yo sarangan paguyuban campursari klasik campursari mat-matan karisma musik winking sangeladan semono sambi boyolali pimpinan Raden Mas Gatot Subroto MHMM MJS Audio Sound System ada Hadi Production Video Setting rep yang kedua. Oh ngono, iki berarti garapan iki. Oh, Jo Sembrono iki sing ngaturi Pak Diono nganti ora digenepi ya mulih dipotong tenan Sembrono. Ya. Soko tembung sing dimane mantu piyayi iki nek siji entengan loro sregep jagong ping telu lomo titikan iki barometer nek mantu ngene iki
piye? Wah, tamune ora umum sing rawuh. Tamune kata sing ngomong rawuh tonggo teparo nyengguyung kabeh. Lha nggih. Lho, muga sak pungkure muga tisinaning kabejan kamulyan. Amin. Yuswa panjang bagas waras rejeki kang nangkung. Amin. Mas Aji, Mbak Etin, Mas Aji ki utamane Mas Aji ki ibarat wong tetukon lemah ki wong Bogor tanah, Bogor sawah. Ngono. Dadi sah negara, sah wong tuwa, dadi sah warga kabeh. Iya. Dadi cara sawah kudu digarap sing becik supaya tanduran iso subur, panen iso bagus. Oh, ngaten. Nah, dadi nggih dibanyoni ya diwatun, dirabu ngoten Mas Aji nggih. Nah, ngoten. Ya, terus nggih yo iki mau diweling. Nggih, anu mboten sak kata-kata sing bicara. Nggih. Ya. Ngaturaken pamundhutan Pak Diono wonten langga nguyung katur para tamu sampe lenggah.